kok gak? Loh, luput. Luput pisan Kena pindu ya kena. Mau gue gagu piye to kata-kata luput pisan. Pemirsa jangan lupa like, komen, subscribe. Subscribe itu gratis. Tis. Yo. Gini dah. Bareng Cak Komet, bareng Cak Toto. Kurang dek sithik nadane ketinggian. Aduh. Ngene lho Mas, alon tarik napas, keluarkan. Tarik napas dari hidung, keluarkan dari mulut. Sekali lagi, tarik napas dari hidung, tahan sebentar, tahan, jangan napas ya. Adik-adik, bagaimana kabarnya hari ini? Tahan Mas, tahan. Kudu kuat. Insya Allah nak ambekanem kuat nyanyimu iso landung. Nah, ya tahan. Bagaimana pada sore hari ini sehat semua nggih? Alhamdulillah. Tahan Mas, tahan. Aja napas sih. Masih kuat? Kowe kok malah mripatmu kok ketok abang terus kene apa? Lah engko nak tak tahan metu mburi malah. Repot bahaya. Luar biasa, jangur sangat luar biasa. Jarane ketekak. Sejak jaranan bae iki lho kok ngene lho Mas. Aduh, sik Mas. Jaranan. Kurang dek. Jarane mau ngelokor ngono cahe kowe iki. Lah wong mendak ndek ya rapal ya. Kenapa mau dicekel penyanyi? Lah sing lagu wis tuwek bareng rapal jaranan. Di suarane sing apik penyanyine mulan tak kena penyanyine. Aku tuh apal jaranan. Jaran teci. Jaranan. Senuma Dorobei. Mesra.
Emang ora muni. Jaran tok ae. Lah kowe apa iso jaranan? Bisa. Jaranan tapi dibejutne nganggo kata-kata dhewe mikir dhewe apa iso? Lah kowe lho nanti tanggapan biasane tuku semur nang pasar. Lah iki kok gak mbok gawe Pak Malikun ae. Dasar kowe ra setelan tak kon gawe dadak. Lah salammu dhewe sing duwe gawe sapa? Mbah urung roh babar pisan. Jane wis gawe citakan ke omah lho aku. Lah wong paling gak iki ya blater takonke saurunge munggah. Ya, Nek. Sapa sing gadah damel menika? Menika Pak Malikun ugi Ibu sapa to kuwi? Sapa to? Lah dhewe ya ora ngerti iki lho sing gadah damel lho. Bapak Malikun, Ibu Kendang. Lah ketutupan kendang. Manuk pas tukang kendang. Ketutupan kendang Ibu Paryuti. Paryuti. Nggih. Nah ya hae to. Didongakne nganggo parikan kaya biasane sampean kuwi engko nak meri ya para. Ya iya ora masalah. Sing penting rak ya Purwakanti. Purwakanti. Nek iya iki berhubung Pak Malikun. Kun, gurine Ya, Pak Kun. Gurine ya Kun. Kun. Pancen Pak Maling kondang menika. Nggih, Pak Siapa tuh? Pak Malikun kondang sapa piye kok ngene lho lah. Dagelan cerdas ya apa jenenge dadakan tetep kudu iso. Iya. Mangan sukun dicampur semur. Kowe iki melok kaya cah cilik-cilik ngono. Melok apa wong dhek dhewe ya ora dunung kok. Piye? Kowe bar muni ngono mangan sukun Dicampur dicampur semur. Oh. Apa? Dek ngomong cakep karo guyu cah. Oh. Ini piye? Guyu ngomong cakep karo guyu Nek muni angel. piye, Mang? Matanem nanti tuh. Aku kalau Cina kok Mas. Cina kan ngene iki. Mangan sukun dicampur semur. Cakep. Kuwi aja ngono to Mas, ya nganggo gerakan sing apik to modele kok kaku ngono sing luwes gandes luwes. Wong nyawang ki penah. Sapa to tangane kok luwes, dienggo gerak kok ya penah, nggo bola ya kok ya pantes. Ya kok. Dawa. Cakep. Tanganmu mambu telek-telekan. Aku bareng kukur-kukur. Gila nih. Cakepe ya nganggo irama. Piye kuwi? Gerakan lho. Tek. Cakep. Lho. Panganan ngono ya. Lho, sithik tapi mengena di hati masyarakat ngono kuwi. Iya ya. Jajal piye cakepe? Cakep. Aduh kurang kenes. Cah cilik-cilik ndelok gak patek seneng. Cakep. Kurang cakep. Tambene kurang tuh. Cakep. Nah, yo ngono mana ayo bisa-bisa Mas. Cakep. Lambemu kaya wedhus perlu modele kok. Ya wong wis tak pal-palno cek kurang ya. Bisa ta ya? Ya iso. Nah, yo. Mangan Cakep. Aduh. Engko mbok tinggal. Ora, nek tinggal kok nyusul ngojek ra apa-apa kok. Iya, iya. Dikit. Aku sik lagi kowe. Lah. Mangan sukun dicampur semur. Cakep. Mugi-mugi Pak sapa? Halah, lali. Pak Malikun diparingi panjang umur. Cakep. Dek cakep Om Keri. Amin. Cakep ta amin ta sing guri. Aku bingung kok. Kowe nek guyu malah kaya pentul kaya. Lah kowe dhewe ya kaya ngono. Mosok sitok tok. Biasane kowe 8. Biasane 8. Biasane 8. Iya. Ya 8 ki nek pas dek namang. Mugi-mugi Pak Malikun panjang umur. Amin cakep. Nah. Mangan apa neh no, Tuk? Hah? Mangan apa neh no? Mangan apa nek? Lah Pak Malikun ya mangan sukun ya kena. Ya. Mangan sukun. Nah. Cedhake wit pari. Cakep. Mugi-mugi Pak Malikun kathah rezeki. Oh amin. Saiki ganti kowe. Aku wis entuk loro. Kowe siji urung lho kowe. Lah aku kan ora kulino. Ya ora kulino tapi kan yo gawe siji-siji le ngono cara ngono. Mangan sukun. Sukun wis tak pangan. Kowe golek liyane mosok ora nek panganan no. Wah, Sukun angel. tok. Iki angel. Kenapa? Goblok iki. Iki angel. Malikun lu mangan apa neh? Wis lho. Kuwi enggak golek Purwakantine angel. On ki angel lho Mas. Piye, Mas? Lah cocok. Kuwi ya padha sukune. Piye? Rokok suke nak Wis asar. ra iso angger wis mengandung sukun kuwi nggenku. Wis ra kena dijupuk. Ha, angger wis mengandung sukun nggonku kowe. Iya. Ha. Enak-enak lah. Mangan sabun. Oh kok muntuk. Yo ben muruh-muruh ngono lah kowe.
Ayo Entang. Tuku Tuku apa? Tuku apa? tuku lemantun. Lah, Ya, utang lho. rambut sahur, mumbruk ro ke sahur kok ape tuku lemantun ki lho dhuwit gambar apa? Ya, golek Purwakanti un utang lemantun. Nah, utang gak apa-apa. Wong ngeranti dhuwit ya utang. Ya ora apa-apa. Utang lemantun. Muga-muga Pak Kun langsung muga-muga Pak. Ora iso kowe dinyak cah cilik ki lho. Kowe dinyak cah cilik ora iso. Kowe menenge aja nggupui. Aterae tak gajarak ben bingung kok kowe. Tak gawe bingung. Tuku utang lemantun. Nang omahe sapa? Utang Ora. apa iso? Nang tengah sawah. Terus? Lha utang sapa nang tengah sawah kuwi? Lah iya nek gak utang wewe ya pono kok iso Ya sing penting Purwakantine. Purwakanti. Muga-muga Pak Malikun rezekine barokah. Amin. Nah, terima Purwakanti ki pangananku to. Yo iso kowe ya. Iki disuting napa Mas? Pedok. Pedok. Sik ta kowe kok pedokmu ku lho kok penekananmu ku kaya misuh kowe iki. Pancen kono nak gawe biyen ki ya ngono. Ben piye? Ya sering ngopi ngono. Lho bocah iki lho karo modal to, Gung. Wah, lho pedok ngono ya. Terus akhirnya apa kuwi ya sing gampang diwenekno. Nah. Lho akhirnya temok syutinge. Pedok. Pedok kok diting-diting nyapa lho. Lho ya Mas Tekin. Menika syutingipun nggih menika pedok video syuting. Lho, ngono lho kok. Terus syutinge pedok ngono. Lha kuwi padha karo miso tukang syutinge no kowe iki kok. Lho iki lho, nek Iya. kata-kata kuwi lah mbok dihalusno kaya apa ya tetep elek. Iya jane. Terima kasih Pedok. Pedok. Ya merah. Apik tapi insyaallah iso berkembang. Alhamdulillah. Jajal kowe Purwakanti Mas nyanyi Purwakanti. Iya ta kayak ki mau nyanyi lagi munggah jaranan jarane jaran teci. Ki aku tak genti. Oh, iso kowe? Yo. Dadakan lho ki. Yo terus. Tak jajal nek trae kowe pinter. Iya. Kendangi Mas, kendangi trae Mas ya. Gak usah nganggo liyane. Gak usah nggo liyane. Kendang dangdut apa kendang Jawa? Gendang Jawa penak, dangdut ya pas. Jaranan jarane jaran apa? Ndek apa, Pak? Oke. Oh, apa? Aku lagi apa gawe Purwakanti lho, Pak. Jenengan malah salaman. Jaranan jarane jaran apa? Nggih, Pak. Monggo. Mungkin mampir. Mas, Purwakanti, Mas. Lho, iki jek setelan ki ya. Lho, setelan Iya, iya. Purwakanti kowe jere pinter Purwakanti. Iya, iya, ora pinter Nek on nih. ya on, nek i ya i. Ya iya no. Jere iso. Lah wong ki manusia dikei pikiran karo akal ya kudune iso. Mesti iso ya. Iso, Ya. iso. Ini nek gak iso disin-isin cah cilik ke. Ya le ya. Engko nek gak iso ngomong. Nek i nak on nek Iya. on. Nah, kuwi jenenge Purwakanti sing bener. Iya. Yo, jaranan jarane jaran apa? Jaranan jarane jaran lanang sing numpak para dalang sing ngiring para demang ajreng-ajreng-enong jarane nabrak gedang ang. Lah kok pinter Cah nek ini cah kini Putrane sinten iki? Mbak Malikun. Malikan tinta tidang tinta terus Ah, ngono kuwi kaya pinter tenan. kok lagi nyekel kendang iki ta kok. Dan nyapa? Kok lomo. Wong nek dono weweh paweh ya kaya ngene iki. Ya tapi kan aku isin cah gede padane cah cilik Roe bocah pinter iki rasa gumun. Dadi ngono ki jaranan nang ya ta. Jaran lanang Sing numpak para dalang. sing numpak para Sing dalang. ngetutno para demang. Jaran Cek nong jarane nabrak gedang. Angkok ya pinter kowe. Jaran lanang sing numpak para
Dalang. Ya ditumpaki ya. Ya ditumpaki no. Alah pintere nak. Jaran lanang kok. Nah. Ajaranan, jaran nopo? Jaranan, jarane. Jaran wedok. Sing numpak bakul lombok. Sing ngetutno nganti lempok. Ajrek-ajrek nang, ajrek-ajrek dong jarane nabrak tembok. Alah pintere alah. Ya iya no. Putrane sapa nak? Malikun. Tintati dong nak, tintati dong nak, tintati dang. Ayo nang boy nek. Darah raisin tapi ya. Sabar Pak, sabar. Diwangi kendang iki matur nuwun. Diwangi piye? Lah napa? Lah nek dimboi dhuwit gelem, dimboi kesel. Lho, aja ngono to Mas. Ya Aku kudu ora kenal. ikut, mengikuti laras. Aja ngono aku nek kendang ra isonan Mas. Raisonan ya kudu. Lah ya. Lho, isin aku. Kowe nek mbok gua nganggur ngono kuwi berarti ora enek rasane. Lah iya. He. Guamu aja rono. Nanti Gua ini nggone penyanyi. Jajal enek pergerakan ora jajal. Tang ting. Atos to. Terus sing tengah kuning ki rada atos gitu. Lho, babar pisan. Kowe mbok gua kena mripate gobrokem kowe iki. lah kaya nyiprate emang kok bianter men ta to. Sik to. Wong aku ngguaku sadek. Saithik nang gua kok mripat kok banter ya. Yuh, berarti katutan kono. Kuwi sing tengah kok Sing tengah, re rada atas. Omongan bareng ya ra enak. ora penak piye wong wedok sing disiplin tastes ini malah apik. Tastis apa? Orang ora berbohong karo wong lanang nek kaya ngene iki. Lho, bojoku tastes mbek aku nyengkrangi aku terus apik. Apa lah kowe ra ro sawi wi kendaraan mbak aku. Lho. Tibake bojoku guyon. bojoku dolanan mbek garangan. Gak. Gua apa lah guyon. Guyon lah ya. Garangan diasmu. Kowe kaya pinter jaran wedok. Heeh wis. Jaran wedok ya ditumpaki. Ya ditumpaki no. Jaran no wis kadung kaya jamu. pinter ya Dik ya komet ki. Iso gawe Purwakanthi nek an ya an nek ang ya ang. Endrak tenane kowe. Ajarane. Ajaran napa? Jarane jaran dingklang sing numpak tukang kendang sing ngetutno tukang ngatang trek nong jarane biayaan. Alah pinter tenan ya Dik ya. Bocah kok endake. Sing kene mbok dikek tas ngono lho. Sing kowe kok balik tengahne. Wong jelas tengah mau kecewa atas. Ya di pinggir sithik. Sing kiri kuwi nek ono mumpro. Kaya lanang tapi. Lanang piye wedok Dik kok. Wedok ya. Ora enek gulu menjinge kok mungkin lanang gitu. Wedok. Oh, renek. Ora enek. Kayak ndang mbok kei ora wi. Ya dikek. Dintati dong tak dintati dong dintati dong dang. Loh, wis mulai. Ya ora. Mulai. Pak. Kenapa nih kok iso pleng ki mau? Gak ya mau kawal ngono. Masa gua kawal tili ana takoki, "Kene apamu, Dik?" Nah, apamu, Mbak? Kene ndi, Met? Kene ndi? Nek opo wi? Kene ndi? Kene lho ngono ki, Cek. Lah nek kene perubahan kok panggah. Masa kena kono? Atas. Ada Cek. Aku ngengei. Lah ya padha ae kaya Kowe kaya sesarengan kalian Damar Wulan Campur Sari. leres. Nggih. Wis bar to? Ijek to kok lagi loro telu lho kok ya pijingkasno lho. Wis lanang wedok. Heeh. Jaran. Jaran, yo tambahin lho Mas, mosok gak enak nah tambahane. Lho wis dingklang. Garingan. Jaran dingklang jek kena ditumpaki ya.
Iya. Jaranan, jaranan, jarane, jaran apa? Jaranan, jaranan, jarane, jaran mati. Sing numpak rang rumangsani, jaran mati kok ditumpaki. Jrek-jrek nang, sing takok nyekarati. Nek ki nesu, nek ki nesu, cah ki nesu jelas iki. Lah kuwi lho pikirane mbok nggo apa to, Dok? Lah napa? Lah kok karepmu jaranan jarane apa? Takok tok. Buka dalan ra gampang lho, Mas. Alah lah buka dalan aku dhewe yo ngatasi. Ning ndi? Lah bojoku tak buka dhewe. Maksude gawe dalur kuwi lho sing penak. Lah kene sing mikir ki ya bingung kok. Ya, Wis karuan jengklang kok bareng takoki. Nah, iki minangkani lho anak adik-adike. Ya ben to wong delok. Lho Mas ten delok kan adik-adik ya disapa ora mau bapak-bapak ibu-ibu. Iki mumpung teng daerah iki Jangur. Jangur. Ah. Kowe kan ro ngerti to. Piye? Liwat kene sering tapi Jangur kene iki walah masyarakate insyaallah taat beragama. Kok ngerti kowe? Loh saking religiuse. Heeh. Gedang itu sarongi. Endi? Lho. Kuwi ora gedang sarongan. Apa? Gedang nganggo kulot. Kok iso teko Nang kene diumumno aku duwe alat. Heeh. Penyanyi, Heeh. penonton, Iya. para yoga. Heeh. Kuwi ra ngarah nengeri sapa aku ora ngarah nengeri. Masa? Iya. Kowe duwe alate. Aku duwe alat. Cara sing modern operasi plastik. Alah ki ra nganggo operasi, 2 detik langsung malih raiku. Wis ra ngarah nengeri. Lah tetel kok lak sapa kuwi kok kena kowe ra nengeri. Iya jajal. Baik Bapak Ibu adik-adik semua yang berbahagia, ini dia saya umumkan bahwasanya ini dia adik-adik ya. Ini adalah namanya Ya Cak Komet. Ini Cak Komet. Diingat-ingat mukanya seperti ini ya. Hidungnya seperti ini ya. Dasi agak gecol, eling-eling. Tak umum, ben bocah gak pangkling jajal ngono. Baik. Jangan berkedip karena nanti Cak Komet akan berubah. Berubah seperti apakah? Apakah berubah seperti ulo? Atau seperti tikus? Atau seperti julung-julung? Tidak tahu. Mari kita sambut, ini dia artis dari Jakarta. Ada siapakah dia? Yo. Siapa iki? Irungnya kok kayak elang. Siapa iki? Gak nengeri. Komet, iki Komet. Padha gak nengeri. Lho, ki mang nek bocah nang kene lho, sapa ki mang? Kuwi gak nengeri berarti. Ya ora ngerti to. Berhasil berarti aku menyamar aku. Menyamar ngono kuwi. Menyamar aku wis ra nengeri ta. Dadi ki khusus kacamata regane 3 juta. Ki khusus kanggo sing utange akeh nek ditagih mindring. Tagih para bank wayahe nutup kok ora nutup-nutup. Wonge ketok teko langsung sus. Aku tau nganggo tuh sopo ki. Sik nek iki aku nengeri kowe Komet iki. Lah ya ki Komet. Lah sedhik mang sapa? Ayo siarno. Ini adalah Komet. Ini dia adalah Komet. Duh. Siapa teki? Saya adalah Superman. Siapa? Superman. Superman irunge penyet. Siapa teki? Mas, sampean dalume putih, Mas. My name is Hah? Ray Laksa. Oh, your name Relaxa. Yes. Where do you come from? I'm from British. British. Prancis. Kok gak tahu ngerti Mas sampean Mas. Wis biasane anu terus. Oh iya berubah ya Dek. Malah dhewe. Komet. Lah mang sapa? Masa gak nengeri to, Aku gak nengeri takono cacara percaya. 3 juta. Jajal tak takono cacara percaya. Kenal kok. Tata gak nengeri. Iya, nengeri apa ora, Dek? Ora Berarti nengeri. Harat iki berarti ya berguna. Selamete aku ndekne maca Facebook terus aku ongleng. Online ongkleng. Tuku sing rasa moro kuwi. Online. Lah iya, ongleng. Ongkleng iki apa? Online. Kowe gak nengeri to? Apa? Kowe nganggo. Aku siar. Yo tak siarno. Bisakah Cak Dodok berubah ya ta? Iki ndak ada apa ditagih. Tak kandari artis kok mboyo lali. Iya mboyo lali. Artis saking Bajul Kasupen. Boyo lali kok bajul kesupen piye to? Lek campur sari ya basane nretek. Boyo lali kok bajul kesupen maksudnya apa? Ya bajul ya boyo Lali. kesupen.
Boyolali. Bajul kesupen. Monggo, sinten bajul setinggal punika? Nggih menika. Ada saking Boyolali. Yo, wis ora ngerine. Aduh goblok alah. Cek, Caca cek nengri aku ora? Ora. Pernah lihat saya belum? Yes. Mas, kalau yang perlu ditembung, Enak apa? ajarnya pengen ngelas. Kelas kudu. Kowe iki lan nganggo kualae. Sing perubahan menyamar mau lho. Kualae. Kuali piye? Kowe ora nek, Ini. Ora. Kira-kira ngene. Ora iki lho, pas Iya. iki iki sogrokno irung. Wah, Iki ngene lho. enggak tembus cetak no. Oh ya, ayo. Siapa dia? Artis dari Boyolali bersama Damar Wulan Campur Sari. Sambutan teh. Ngene dadi teras kok piye, jajal. Nah, Beno, sesek ambekan sesek ben. dumateng Pak Malikun. Pak Malikun oh Mas Kun. Malikun kuping kebosak wae. Dumateng sedaya mamaimu ingkang tansah kinurmatan. Suaramu pas iki, umpama lak dak meletet sithik ya, Bra. Iki niki nek nyanyi Deni Cuknan kuwi Caknan cuknan dhewe kuwi. Deni Caknan kuwi seplek tenan ayo jajal. Ya. Terminal matiun ngawi. Ya ra pelek tenan malek kaya kaset. Koyo YouTube tenan. Ora bakalan Plek. aku nglalekake. Madep, syutingnya beda lho, syutingnya. Ayo. Dipilih ada congyang, whisky congyang. Ngene iki bojone yo gak isin ya. Bojoku yo kolu mangan kayaku. Iki jane ora perubahan. Ya apa? Nek perubahan ki irung dikenekno lha kuwi lagi ra ketok, bakul apa tukang mindring nake ora ngeri. Kenekno ki yo nak balik lah nak ora kok malah Ya tilasno. gak kene ngaku nyilek bae kok. Iki mesti njipuk ngene cacah cilik-cilik ngono mbok. Gak aku nyilek kok omah kono. Oke, baik adik-adik semuanya berbahagia. Langsung saja tak panggil artis cantik yang berikut ini. Yang dikitan mana ini? Ya dikitan Dek Ananda Tino. Ananda Valentino Lah, ya, Kurniawan. Yang Sing- mana anaknya? Oh deket tukang soto. Halo Wah, Dek Nanda. kembar berarti itu adik kakak berarti ya. Oh iya adik kakak itu sambirit ya. Valentino mau ke sini sebentar. Sebentar Dek, gak Ora apa-apa. apa-apa. Engko nak biasane Foto dulu sama- biasane nanggap cak komet tak dodok wani munggah share 100 tak dodok langsung biasane. Cak dodok ki dono wewe. Dono wewe. Mergo wis ngugemi wong wehi sedekah ki ra ngarah lokak ning tambah kebak. Ngono, ra ngarah nek wong sedekah kok marahi nglarat ki ra nek mesti tambah-tambah rezekine. Ngoten. Ini secara teori ngono kuwi. Pami prakteknya sampean praktek kok dhisik kayak dhuwit sikno piye? Aku wis nglakoni kok. Wis nglakoni. Ayo Dek Kurniawan, sini Dek. Nah, Valentino, sini Valentino. Ayo. Dan jarane jaran lumpuh sing numpak ati yang sepuh numpak yo nganti subuh trek nong trek gung jarane nganti. Foto dulu berdua sama Cak Komet, Cak Dodok sini sayang. Mboten purun nggih mboten dipeksa mboten Ndak napa-napa. apa-apa. Engko biasane nek wis legu atine jembrintil rene dhewe. Jembrintil dhewe. Ya ndak apa-apa Bu kersane mboten napa-napa. Dek Valentino. Pun digas, Dik. Halo, anu sudah disunat? Sudah. Alhamdulillah wis dadi Joko. Joko. Aku biyen ya sunat lho, Mas. Dek, Wong piye lanang sunat? karo wong wedok rekoso wong lanang. Kok iso rekoso wong lanang? Wong lanang pisane wis ora baleni neh. Lho, iya toh. Iya ta? Iya toh. Lah iya. Nek wong wedok ijere kapok ya neh. Kapok apa? Lah wong biyen malah ndek anake 7, 9 biasa to. Jeneng ngapa, Mbak? Tapi ya sesuk neh. Kuwi wis kodrate ngono. Lah nek wong lanang terus di sunating telu terus nganggo apa kowe? Ya ora ya saking lorone piye? Nggih Pak nggih. Ya, Dok, Iya, Met. Pak. Dodok sunate ning ndi? Sunate ning Sunate ning ndi? Calak. Calakmu ning ndi? Calak ngleran Calak ngleran. Komet,
sunate ndi? Kula lali terus terang wong kula nderek sunatan masal. Sunatan masal. Sunatan masal iki kan gratis Ya, pewenak bareng te kecamatan oleh sarung batik ketu. Iya. Ketu gegeden sarung gak pewenak dinggo bapakku. Lah kok pakku sing jejer lungguh iki kowethok pisan. Lho. Sunate komet ning Nang kini lho. kecamatan sunate dodok ning Calak. Calak. Sunate Pak iki lho mato. Ning ndi? Ning Bali. Wah, masa Tenan. masa Aduh men. Ning Bali. waduh men. Pak. Delok buka lah kaya leak. Kaya leak berarti waduh. Pokoknya sekali dibuka trek terus jebobok ngono deh. Ya. Nek sing kae tukang urgen sunate ning Ponorogo. Ponorogo. Wow. Waduh men. Aduh ben koyo reok. Dibuka kaya Reok. aku iki sunat kowe penak no. Piye? Ning daerah kono lho, Ndunen. Baru ngidul. Heeh. Piye penake? Buka sret kaya terong. Lah kono nggon terong. Kaya terong. Tenan ora kaya terong. Iya ora. Kowe dudono kok dudoke. Aja Pak, Kenapa? aku dingin geblak-geblak Pak. Kenapa? Dan dia ning tritisan nguyo tak inceng. Piye? Oh, langsung dengongok. Kowe iki ya kurang ajar. Kobra Pak. Wong aku ora ngiji. Dadi kaya ngono mbok sia-sia. Iki ya omong ya enak nyanyine Mas. Ayo. Nah, yuk dipanggil artis cantik yang berikut ini tentunya masih bersama Damar Wulan Campur Sari. Heeh. Yo wonten sinten samenika? Wonten Diajeng. Ayo, sinten Pak? Lah sapa milih kowe? Bacute. Sing ndi? Sinta. Sinta. I love you. Kang Mas. Kang kok sing kaya ketoprak ngono lho Mas. Kepiye? Kang Mas cengkal pikang. Saya tak ketoprak kok anak Kang Mas cengkel pikang iki Kang. Ya ketoprak ndi to iki? Takon apa to kae? Mas garwanipun kakak. Oh ngono. Lah Aku latihan kok dodoan lho Mas, dadi gak batek krungu. surat dadi apa? Mung sliramu sing tak tresnani dadi kowe nyeluk apa wae iki wis ora lah nek wis sampe bojo ki ya bebas ta Mas. Oh iki ceritane bojo ya Mas. Lho iya nek wis ning dhuwur ngene iki bebas. Mula anu nek iso golekno naib saiki dadi Ape apa siri? Ape apa siri? Gak Mas, irung menipak tenanan. iya golek dhuwit Mbak. Kowe gladhuki Mbak Sinta kowe. Ya iya no Kowe serasi dhewe. Kowe Mary Mas, Mary ki lho. kemiren kowe. Sepurane Dek, ora enek ning donya sing tak ireni. Piye? Aku wis duwe gandengan dhewe. Sapa gandengane? Nek karo bojomu kaya ngene iki tikel loro, Dek. Iki lho. Iki loro apik tenan. Apik to. Ndi? Kimplah. Sing ndi wong sing ndi? Ki tak tukono kok nggone sarangan. Kacamata sarangan. Pangkling kok. Pangkling. Iso kaya kol tepak. Piye baleni kowe? Mas aku masa yo iki aku yo njaluk ngono. Jajal Mbak. Kowe yo nderipis. Iki setelane wis Aku bar. ngono iki aku. Ya ya, kok tak tukokno sing apa Aku ki? kaya ngono ki. Kira iso nutupi kene tok. Engko sak raimu. Kaca tok. Aku yo meri no. Kata modern iku. Iya. Nggonmu piye? Kaya apa nggonmu? Alah Ini. kuwi ora maleh. Lah iki maleh. Iki lho Mas kacamataan nggo. Matanem dhewe. Mohon maaf Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang agak
gak kekurangan. Kok kekurangan sini piye to? Keluarga mampu. Wih, keluarga sok romantis. Romantis piye? Aku nak karo kene omong tas-tus tapi nak wis kadung apa perlune tujuan yang sama ya. Kalem, kalem. Lho, ngono. Wong nek Opo ki? Papa aku punya kacamata buat papa ya, tunggu ya, tunggu. Mas, aja meri nek kono ayu, kono kacamatane ambu asline keroe lho, Mas. Yo lah yo. Nggo nutupi kerane kuwi. kowe aja gawe fitnah kowe. Mang dah. Koyo. Kayak gini. Ben. Ada pasangan kentir. Lah iya. Kowe tang mengucapkan Miss Universe karo Mimisen. Gandengan. Ayo disuting lho. Sepurane wong melarat. Buktekno. Wong melarat-melarat aja nyedak. Ora masalah. Pasangan ngene iki kok iso anak-anak. Ora iso, paling ya anu sampai tanggane. Sing omonganmu sing genah lho. Ora iso anak-anak mbok kira kebunton ngono. Mandul goblok. Wong kebunton. Mandul. Anak yo biasa brojol. Kebuntan pewatonan kowe. Apane? Maaf ya Mama, memang kalau rumah tangga orang kaya itu banyak yang sirik. Mama, ini tas yang kemarin beli di Swiss ya? Mas aku rambut tukokno ngene iku, Mas. Iya. Bojomu mbok tukokno apa? Aku yo njaluk ngene iku. Anu Tasku ndi? Tas kere rego piro sayang? gue tak tumbas tas nggo shopping ya ta. Wis tak tumbas tas nggo shopping ki ya saka. Kok ngene to, Mas? Iki kok arun Saudi Arabia lho. Iki sing tahan air iku, Mas. Tahan air. Gak kena banyu gak teles jerone ya, Mas. Iso dienggo mantelan iki, Mas. Iso. Iki apik ya, Mas, timbang iku apik iki ya, Mas. Ekonomis. Antarene gak ketok. Wong wedok kok kebiduk gampang. Sampai iki apik lho, Mas. Apik iki jenenge kowe lanangan kere. Hermes iki, Hermes. Hermes apa? Hermes. Mama tolong tangannya digandeng Mama. Loh. Aku gak mbok gandeng Nanti iki. kita pengen jalan-jalan kemana Mama? Pengen kemana? Nang grup Amerika. Amerika. Kuwi mbok jak nglayap ning ndi? iki nang Jak nglayap ning ndi? Aku yo jak ning Amerika, Mas. wong kono dijak mbangilane bingung kok. Apa nang Amerika lo gak malah bentukno wong lanang. Aku yo njaluk ning Amerika. Lah wong tak tahu tak jak numpak pesawat. Lho kok apa medun pesawat lho kok sikile kok nangin. Kowe iki kenapa tadi melok ngewangi ngerem jere. Lah piye wong pesawate gak reteng adik tenggurine piye? Lho piye ta pesawat kok ngreteng? Ya ora, pesawat tiga sang ngreteng menggok ya karek dia. Oh ngono ya, Mas. Ya. Sayang, Mir-mir nanti ya. setelah jalan-jalan pasti kamu capek. Kamu pasti kelaparan. Kamu pengen makan apa sayang? Yang mahal dong. Pengen makan gablok. Loh, makanan dari Prancis gablok. Gablok iki gedang gablok sing enek isine. Ora Bisa. Bocah ra goblok kae kok. Kacamatane mangane gedang gablok. Padune dhek goblok. Yang goblok kuwi kowe. Jangan salah, gablok itu sudah diimpor di Prancis. Jangan salah bumbune apa ya? Mercon, menir, terus awulayan, usep-usep ora iki. Walah enak Dewi. Ya pereh mripate kuwi kok enak kondi kok. Jangan. Kuwi mbok mangan. Mas aku apa? juga minta gablok dong. Aja no, mana-mana wong ngajune kaya ngene. Papa lapar ya, Pak? Makan dulu, Pak ya. Oh, apa sih, Mas? Yang tanggapan yang ngono kuwi yang padune kali renak nang omah. Lah iki naya kok iki angger Aku yo njaluk. 5-11. Aku yang njaluk gablok kuwi mah lho, Kok Mas. tak tukana 5-11 tak ulet karo keroto. 5-11 Mas sama aku sentrat apa piye. Iku mancing bader kuwi gobloke. Ayo dirayu. Ayo. Enek omongnya ya enek lagune. Kowe nak nganggo kono ayo. Dodo. Iki cah Jawa lah kowe cah modern. Cah modern. Sumilew Sing wedok kaget to Mas digandrung ngono. Kayak siluman bandeng ya Pak Marai. nyuwun sewu. Calon garwa iki nyuwun sewu kados pitik horen. Oh iya lah. Nek duduk sithik jonde. Jonde. Nek mercon mati. Lagune piye? Lagune sing Nek mercone kok mati. Lah iya, pitik potong lah ngono kuwi. keluarga sirik. Sirik gak apa-apa wong pancen ora tau rukun kok. Sumilew Amit-amit. angin wangi. Tanggane awake dhewe sing lanang lambene bluntir. Sing wedok aku kok kowe ta. Sing itu pergi waras ora jane kok. Mbay kangen. Ala mas-masane ya paling Mas Manggong lho. Yo lah yo. Mas Manggong lho. Delok lanang wedok ora memper. Lah iya.
Ora pantes jane. Tin, Apa? cikelan saya kira gone piro? Oh, enggak, aku nih rana wong kene iki lho. Wong kene iki ra ngono to. Iya. Bar omongan biasa ngono lho ya. Har, kowe tak kandhani. Yo, omongannya biasa ta? Iya. Kowe ndengi dirasani karo Tin. Piye nang rasani? Lah iya. Lah kok meleh iki lho nyapo? Kok malah cilik lho. Dek karepe pengen madakno karo asline. Menirukan kok, menirukan. Kuwi lho mbok kaya apa ngrayumu? Iya, Anu. mbok rayu koyo kain. Aku tak jajal bawa ya Mas ya. bowo. Apa? Lah, Bawane ting-tingane slendro popelok. Anu asmaran tene. Slendro popelok, slendro. Apa lagu jenenge? Sing piye? Sing na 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 na. Lah. Pelok barang. Oke. sayang, keringetan sayang ya Allah sayang, keringetan sayang. Aku yo meruntus, Mas. Beruntung mbok anduk kono lho. Kowe kok gak romantis kaya kono no, Mas. Anduk langsung selesai. Malah ireng sak mata-mataku no. Sayang, kukunya, sayang kotor ya Allah, sayang kotor. Gua pokoke sing wedok. Mas. Kotor sayang. Berkentir. Lah iya. Suwun tak sithik sing tuk jumbul ini. Keluarga sirik. Kekarane wong akrami. Gandrung layung ini iki Jawa, cocok karo busanane Jawa. Ora perkara cocok tret cangkeme kono cangkem Jawa. Kene kan English. Aku di Inggrisnya ya iso. Sayang, kakimu sayang kotor. Romantis. Lu kok gambar resiki Aku bojomu? yo, Mas. Aja mbok ketokno koyo jahe. Enggak ora. Enggak api ya. Aku biyen nang anu Wong ya. bojo kok driji siki lho jempolan kabeh. Lho. Ya ora ora, apa-apa. iki terah lemu. Malah lemu kok Niki yo, lho Mas ya. jempolan. Tutu banda tuturupa. Kang Mas. Apa ya? Kang Mas garwanipun Yai, Kang Mas. Kene. Aja awake dhewe kemiren karo pasangan liya. Iya, Awake iya, dhewe Mas. wong Jawa ki ya ngunggul Jawane. Iki ning pinggir pesawahan sing asri ya, Mas. Sampean tak kirim sego jangan. Iya, aja lali karo kei apa kuwi jenenge anu Gramason. waluh sing gramason. Waluh sing enom kei. Aduh. Pateni. Jangan menir campuri gramason. Tak embahi poska, Pak. Lemu kuwi, mari lemu, mari ijo. Kowe apa ya? Kowe ketok ya wis duwe inderan. Kok wis papeng ngracun bojo. Ayo, Dang. Kret teko ndi? Gas lagi pas. Among ati pawi Tresno ki linambaran saka ati yo, Mas. Mergo bagus kuwi iso luntur bondo kuwi iso entek yo, Lah Mas. kaya mangkono. Aku nrimo, Mas. Ta. Iki lho, ngene bojum. Iki sosis to, Mas? Sosise bojum. Anu ki tinggal lep itu ya. Tinggal lebih. Niki sosis ki, Bu. Lep terus kerosak. Sosis sok ajur jerone to, Mas. Ora kaya ajur tapi asline utuh. Sayangku, kacamatanya. Oh, kacanya ini kotor, sayang. Mas aku gak mbok tukokno toilet ngono iku, Mas. Kaca benggala kok. Yo pamer sing kene iki kemiren terus. Wong sugih kok ora pamer terus piye to kok yo. Kuwi sapa kuwi? Kuwi sapa? Yo dapurem dhewe kuwi kok kuwi sapa? Kok medeni? Teko ndi? Lho. Pawitane Sampeyan iki nak guyu mbok untu maca ketokno, Mas. Nyapa lho. Oh apik lho. Ora. Ketok putih. Yo ora ngono maksude. Mesem ngono lak yo ketok apik, ketok manis ngono, Mas. Mas iku kok lungguh ngono aku kok gak. Loh, luput. luput pisan Kena pindho. pindho ya kena. Mau ganggu piye to kata-kata itu? Luput pisan. Kok mati to, Mas? Laras bongkok. Luput pisan. Sebenarnya aku lagi sadar nak karo tagline goblok. Matur nuwun, background pinter. Luput. Tuh,
Sampeyan lho. Mbok cangkemmu iki ditempel nang gong iki. Malah jeplak bisa. Luput pisan kena pisan. Tangane mau nganggo ngene. Yen gampang luwih gampang. Minyaknya dikeluarin. Suaramu jan merdu, Mas. Aku jajak mau ngapal suwi aku. Aku jarak kok. Rumah tangga apa pemangan swara sampean? Angel langko Kono minyak kok kowe aku remason to, Mas. Iku nganggone minyak rego Wong larang. sugih minyak rego larang 3 M. Kuwi cepet ilang nek iki Karli-karli iki lho Mas minyaknya aku kok remason. GPU wae. Awet. Kena dek urut yo Mas yo. tan kena ti numbas arato Ora bakal iso kowe kaya Mas Komet ora bakal iso. Potongane kok. Sepurane dek aku nek lagu Jawa gak paham tapi nek lagune Westlife, Scorpion King. Lha lagune canom sing saiki. Jajal, jajalan. Oke. oh mungkinkah ini Ya lagune. Lagune piye iki? ya bener kuwi terus jaran lumpuh Iki rape ngono. Kowe aja ngremeh aku. Ora. Sosok tre tak gawe salah tapi nek kadung kluruk tenanan entek, Mas. Suaraku. Lah coba buktekno. Kowe lho lagi pisanane wis salah kok sombong. mungkinkah ini dapat merubah pesanku mong siji sing ati-ati Kok siji to? iso ku mong mendam iso kelawan sonten mergonganan ini kula tutu sinten sinten Kok siji to do piye iki? juga terbaik bagiku. Sowi. Gak connect. Ayo. Iki diaturi menapa menika? Manut Mas. Manut game. Sayang kembali ya nanti kamu capek ya. Kalau capek nanti kamu lempok ya. Delok Mas, bojone disayang-sayangno gak nyauri to anci sudah rungono. Sing sapa ta? Sing wedok. Lho kuwi royo. Lah iya. Kuwi juga rono rene, rono. Lah ya. Nek bojoku Kayaknya piye ta Mas? Aku lara dhewe, aku gak ngomper-ngomper sampean tak omongi. Aku lho lagi bar bedhok kok senori. piye tibae? Dulu ndekne dikunceni wonge beringus. Numpak Jupiter. Sopo? Tenan. Kuwi maratuwaku. Oh iya. Bapake wi. Pake. Masa ta? Iya. Tapi bar kuwi terus imbal. Imbal endi? Balik nggo dam truk kok. Wonge ra patek beringus. Kuwi paklikku. Wah, sak dulure ngelumpuk ya Mas. Dulurku kabeh kuwi. Kondi jane kondi sing wedok digoncengno dulure Pak Ya ya, terus medun neh Mas. Nggo pacul wonge. Melok iki. Dhuwur ya ngonceno kuwi. Ping ngopiah kowe. Kuwi mbah nangku. Kabeh kok keluargane kene ta? Lah iya kabeh kok keluargane iki. Anu wonge mate. Monggo. Karsane Iwang. Iya, oke. Ada koleksi saking Damar Wulan nggih Mas nggih. Ngono ya apik. Sampeyan aja rono-rono, kena saka iki lho. Jane ape tak kethok iki wis dinyang wong dadi ya ora sida. Lho kok mbok kethok panggunge rubuh no Mas. Lho iki apa ta? Oh, wesi ya to. Wesi terop sih bentuk kedok piye to iki kok. Yuk sesarengan Damar Wulan campur Sari Batoso. Peduk Shooting Production. Lakon kawuri tan bisa
luar biasa setunggal tembang sekarang cam Koleksi bersama Damar Wulan wonten tepung kanji. Tepung kanji biasmu Apa niki, Bang? itu kok kersaning juang. nah Kersaning jang iki kersane Gusti Allah. Nah. Menungso mung iso nggawe rencana Gusti Kang Maha Agung iki kang bakal peparing malang sekabing umate sing alam donya sing gelem siji tirakat, loro poso, telu kuwi ngamal zariyah. leres Pak. Nggih, leres niku. Mulane aja kaya iki. Kena ngopo? Hah? Kena ngopo bocah kuwi? Kuwi iki weweh ya ora ngerti tau. Medhit ra kaprah. Wis tak kandhane bolak-balik. Piye? Ya paling gak ki nak petruk wong sing kira-kira rada anu. Karena hartamu itu adalah sebagian milik dari mereka. Iya. Hak-hake wongku. Ngono. Bener. Wong sedekah, wong nyenengke wong iki njembarke rezeki lan manjangke umur. Lah, Rungokno kowe muda. Wis bener omonganmu. ya iya no, pokoke wong sedekah ki padha karo awake dhewe iki ngresiki dunyane awake dhewe. Apa sing mbok omongke wis tak lakoni kabeh ning aku emoh ngetokno tangan kanan memberi tangan kiwa nek iso aja sampe ngerti. Ngono. Aku gak tahu wong nek ngekek wong terus umuk tak ndare wong kabeh kuwi malah gak oleh berkah pahala. Ya syukurane to berarti tangan kanan Memberi tangan kiri jangan sampai tahu. aja sampe ngerti. Lah kuwi mek apa to tangan kiwa? Uwe-uwe bokong ngono lho kok. Rati kaya ngono kok ya, rati kaya ngono. Heeh, iki kepiye iki? Balik tetembangan sik neh ya. Oh, nggih. Padha rata, padha rasa iki dulur-dulur pemuda-pemuda Jangkur iki pengen dangdut ya diparingi dangdut. Oh, ngeten. Dioplos bercampur sari dangdut, bercampur sari dangdut. Nggih, menika wonten pemundutan bidadari cinta. Oh, bidadari saking cinta. Mas-mase. Oke. Nggih no. Monggo niki sinten menika? Mbak Nini. Heeh. Nini. Iya, bodone dodok lali ku. Anu Mama. Mang kacamataan saiki ora ya pangkling. malih. Sing bondo jere kero iki lho sejatine. Alah iki Widodari tenan to? lebar dijolno matane. Kaelo dok bojomu dok. Sini saya, maaf sayang, maaf ya Allah. Lho, bar tak ganti terote mlakune apik. Lho, cenit. Piye to mripate? Kancane kok dingenekno lho. Ae ngono. Aku iki kancane bojone lho ya. Ya, iki kancaku, Dik. Ayo tak rahapi. Lho. Kowe kanca kok malah mangan kanca. Aku suaminya siapa? Heh? Suamiku siapa namanya? Ya kene lodang ya karo kene ngono. Nak aku selo ya. Oh, aku nggak punya suami. Nggak punya suami. Gak duwe. Iki bojoku tapi amnesia. Sedulu-dulu gonta-ganti wong. Ya enggak kebentuk sithik lali, Ya, kebentuk tau ke sithik. lali deh. Kan kebentuk kita. Iya. Terus gimana ini? Ya dikasih. Dikasih lagu apa? Tadi sesuai. Requestnya. Requestnya apa tadi requestnya? Dikecek cinta. Apa dikecek cinta? Apanya yang dikecek? Anu bidadari. Oh, bidadari. Ya. Iya. Spesial buat semuanya yang sudah hadir di sini ya. Aku di tengah-tengah dong, ada yang di sebelah kanan aku. Nah, iya, kamu adalah putri, kita adalah pangeran. Ini pangeran berdua. Pangeran, kamu putrinya. Pengawal aja, nggak pantas wajah-wajah kayak gini pangeran. Jangan pengawal, terlalu rendah. Paling enggak kita itu gediban. Itu bagus. Tapi hari ini make upmu bagus loh, belum berantakan. Biasanya udah berantakan loh hari ini. Janganlah. Biar kelihatan Kenapa? ganteng gitu loh. Tapi aku suka yang kamu berantakan. Suka yang kamu berantakan gitu. Anu nak, Gini, kayak gini loh. Lah, ini lebih ganteng. Ya. Itu Ya. namanya potongan TRN. Apa itu TRN? TRN itu namanya potongan trondol. Oh, trondol. Oh, trondol. Nggak apa-apa. Kijine WKW. Tapi, Apa WKW? tapi Wong gini, kawa. cinta itu tidak memandang kayak gini, nggak memandang. Oh, gitu. Dari hati katanya gitu. Emang udah tahu artinya dia? Iya. Tapi kamu kok kuculun banget sih ya? Kurang bagaimana? Ini di ngadek-ngadekan gitu Anu loh. kurang ngepang. Gini lebih ganteng banget dah. Terus kamu pakai kacamata ini. Iya harusnya. Ini kan dulunya pernah jadi anak band. Iya. Terus kamu pakai kacamata hitam tuh lebih ganteng nanti ya. Coba Keren, kamu. pasti keren. Iya. Ganteng pasti ini. Oh.
Bapak Ibu, ini adalah seorang sapi ceng, seorang bintang keren. Keren. Aku api. Keren alias kedek leren, keren. Iya kamu keren banget loh. Liatin, lihat aku. Aku coba. Lihat di sana. Melaku. Ganteng. Pantas kan? Oh, pantas banget. Ini Iya. serasi. Coba kamu Ini- pakai sandalku. Kalau di Jawa, Biar agak tinggi. kalau di Jawa ini Dewi Kumorati. Ini Kumorati, ini Kumodo. Kumodo dilat kowe. Melaku. Wah, Kan dhuwur. lebih tinggi biar pas gitu. Serasi, jalan. Bapak Ibu, ini dia peragaan busana. Yang satu ceweknya asli dari Australia. Muter. Itu Marai sandal keselit. mahal. Eh? Ya ampun itu sandal mahal, Alang, sandalku. Alang kok tak ketokno bung. Padha. Kaya Wis kerasa dhewe kowe saiki. mak keluk. Ini sandal mahal. Mahal keduren ngono ki jenenge ra mensyukuri. Wis apik-apik ndek gitu. Aku bersyukur tapi aku lebih agak tinggi kan lebih cantik begitu. Oh, berarti sampean padha karo Ngino nek komet ki ndek. Iya. Buktekno men, macem ngarep. Sampeyan aja ngono lho. Aku nek ketemu medot. Aku nek wis kadung medot ngene iki. Ya ora? Sawangane iki. Tapi ana sing kecepet to. Ana sing kecepet to. Lemang gabeng. Anak apa? Kowe gak ke rumah tes. Wong natap mik kok. Ngawur. Kayak ono suwak. Delok basine iya. Yang lagi yang jreng tadi ya. Apa lagu apa itu tadi? Wis to kok. Capek ya kamu ya, capek ya. Cek kok jreng. Iya. Yo. Kita main kembali. Oh iya. Tak mumpung mataku ngelumpuk to. Ireng-ireng mojok kabeh, Mas. Dodok to. Ya ampun. Angel ki. Meh. Gimana? Gimana perasaannya? Alah ya ajur kuwi kok ya. Ndang kono lho nyanyi. Aku nyanyi sendirian apa nyanyinya sama kamu? Sama duduk no. Oh, Oh, macak tremos. Oh, ayo. Monggo dikai rok meh kok malah. Agak Jeblol engko gorokane ya. Oke, kita langsung putar lagunya ada bidadari. Cinta. Spesial buat semuanya. Goyang dong. Tembak. Bersyukur kepada Allah, ku telah ditemukan kekasih baik hati sepertimu. apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Aja menjemputmu, Ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. hingga di surga ya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Tenang ya mak ya. Iya, Sampai suapan kamu tetap cinta aku tau. pasti dong.
menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Yang ada di belakang tangannya semuanya di atas. Oh ya, kembali bersama Damar Bulan Musik yo. Wasai. Goyang tipis-tipis. Apapun adanya, syukur dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, ku ingin mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu. Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, Tulang rusukku. hingga di Surganya Allah, ku ingin bersamamu, menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari cintamu, jadi bidadari cintamu. Terima kasih. Mau nggak dilanjut ya? Bersama Damar Bulan sudah dikasih satu nomor lagu dangdut bersama Anda semuanya. Yo, masih tetap bersama Capung Audio Production dan juga syuting yang sangat luar biasa. Petok. Luar biasa. Pengennya lagu ya. Penekanannya kaya sekarang aku le. Tenane bos pedok kuwi. Biyen pancane. kaya dulur dhewe. Las apa sing ngomong? Lho, lah kowe ngene kaya dulur dhewe. Gak, aku tanganku ngene gak terae. Boten. Ki nang apa tuh? Ini wonten nawala. Oke. Ada permintaan surat tadi meminta lagu dari Bapak Sumaji. Bapak Sumaji. Cih. Heeh, kurang lebih dari Bapak Malikun. Heeh. Ngersake lagu Losdol yang kedua Teng topan. Tek topan lambimu. Topan piye to? Top topan. Top-topan. Heeh. Niki Losdol. Iki ana apa, Dok? Ana layang tak macane. Tak wacane. Ya nya. Wis bar maca nok dhewe. Ngene lho Mas wong loro. Heeh. Iki layang niki peparinge saking Lah mbake iya niki. ana layang tak macane. Tak wacane. Nya. Mas teh kon waca ngono. Lah iya. Antarane lho Pak anak kobong. Lah iya. Ana layang tak macane. Tak wacane. Lho nya. Ngene lho Pak. Lah iya iki apa? Iki layang. Tak macane. Tak teleke. Oh, aja ngamuk to wong sok. Lah wong dikandani mbulet ae pake kok Enek layang. Terus Enek layang. Duwe tak delok. kok malah takok isine. Wonten pamundutan. Nggih, Iya. katuran sinten Mbak? Sinten Mbak? Mbak. Saged nunggu. Oke. Dol kok. Iki penyanyi niki nyuwun sewu ketingale rong on kok Tremono. Oh. Sing iso Alron. Alron. Heeh. Alron. Apa? Apa, Dok? Lho, on. sik cek iki apa, Dok? Niki lho. Iki apa iki? Duit. Duit niki. Duwe. Nggih, Heeh, ana pilihan upama lho, Dok. Upama panganan apa sing mbok senengi? Ya, Mat, ya, Dok, ya. Iya. Kok Mas seneng panganan apa? Aku serah kaya rawon, Pak. Oh, rawon. Berarti soto karo rawon milih
Ya tetep rawon, senenganku rawon. Iya, krecek karo rawon milih. Ya rawon. Rawon. Renggine apa jenenge iku canggahe karo rawon milih. Rawon, Pak. Aku kan dari seneng rawon. Iki apa, Dok? Duit. Duit karo rawon milih ndi? Rawon to. Ya wis. Wah komet aduh. Wah komet. Meng panganan lah iki karo duit. Kowe iki kupengen dirungokno tenan. Nya, apa? Wah gak konsentrasi. Soto karo rawon milih ndi? Rawon. Met? Rawon. Rengginang karo rawon milih ndi? Rawon. Canggahe karo rawon milih ndi, Met? Rawon. Ya, Dok ya. Ya. Duit karo rawon milih ndi? Rawon. Rawon. Duit. Hah? Duit. Lho, ora milih Duit tuku rawon. Ya ora. Duit. Gua tuku rawon. Tang Wan. Wan ngandel. Wan sapa? Diri kliwon. Ya. Ono layang tak macane. Lah, Tak pacane. Baik, tentunya permintaan dari panjenengan sedaya tentunya akan kami penuhi satu per satu. Sedikit demi sedikit tentunya semua bisa terpenuhi dengan semaksimal Dok, mungkin. kurang menggayati. Komenten hadir yang dimanapun anda berada, menghayati gak menghayati blas kok. Penekanan itu, Kene piye? penghayatan itu. Kayak wes bener kayak mau. Kurang penghayatan mimik wajahmu itu. Wonge anu. Hai, hadir Kudun dimanapun duwe. anda berada masih bersama. Kudun duwe ciri khas. Kene rame dindo mik piye to? Jere mimik mukamu. Kene rame sih. Mimik. Raut wajahmu Nah, gitu. ngono, ayo. Piye kuwi? Piye? Sing menarik. Komet. Oh. Lah, berkarakter. Yo, bersama Damar Wulannya Indonesia. Kita tampilkan ada salah satu artis kondaya Jawa Timur Indonesia. Siapa dia kalau bukan? Dewi Asmarani. Dewi Asmaraku. Loh, Asmarani. Asmarani. Iya, Asmarani. Marani sapa? Marani siapa, Pak? Asmarani. Asma kong mari. Komet lho ngene, Dok. Iki lho. Oh, berarti randane nang guyune saiki ngono. Penghayatan lho. Lah. Baik. Hadirin semuanya berbahagia tentunya pada kesempatan sore hari. Penekanan baik hati berbahagia. Ngono lho kurang. Ngeten. Kayak nyu. Ade lah, ngono ki lho. Ade. Ngene. Mau nganggo cempreng Oh iya kira. lho. Heeh. Campur. Lah, kei. Kurang ngeden, gune kurang ngeden. Kurang. Lagi waktu tenang. Iya ki lho. Iki terang deletok mangap ta Pak ukurane lho ya. Ngene. Wis langsung dikisi. Wih tak kei. Wis mari ta gawat langsung ta. Kowe ngerti apa ki mau? Ki obate apa kok langsung mari? Tawon Dras. Jeruk panu tok no. Yo. Dewi. Tak pakilin arti cantik yang berikut ini supaya Jangor sore hari ini benar-benar bergoyang Yo, ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Lah iki yo ngancer ngono lho uteke. Lah gara-gara tawon ndas mah. Lah yo saking uteke encere. Delok lho ngantek deletek iki lho. Iki ra utek. Iki ra utek. Masa usah metu kok kene. Wes ra iso. Tak urus ki. Akhirku kok keling-keling apa to tak? Sak umur-umurku lagi iki lho mbok teko-teko nang kene. Ora. Nek encer kuwi. Iki jenenge juroh. yo, bersama MC Komornya Indonesia. Ah, badek lah. Damar Wulan sesarangan wonten top-topan bersama Dewi Asmarani. Luar biasa. Sepote.
Tak kira wonge halus lah kaya gluduk. Jajal mic lho Mas kok so jebule kepenak ngono lho. Lah deheme iki lho kaya bledek ya sampean. Lah ngopo no? Dehem ki wong wedok kok Solo kan ya halus to. Lho ngono. Lah kok ngono ya keri no Mas kok. Ya keri yo dikukur to kok ngono kok dibingungke lho. Pripun tak kemet. Ngono ya, Apik. Apa no kok ngono ya apik iku lho Ngomong kok. apa ta? Ya ki mau ta sesuai dengan pamundutan wonten lodok Nyapo iki kalih. aku iki kok nyapo iki ngene iki kok nyapo. Ya nyanyi nembang. nyanyi, nembang. Top-topan apa lasdole jenengan? Top-topan mawon. Top-topan mawon. Nggih. Top-topan tuh. Siarno to Mas, siarno. Paham ora we? Lah kadek mang nete-nete nyarap ora krungu ya. Sing top-topan iki sing piye? Tuh, Lah kalau iya. jenek susulan. Lho. Telah terjadi surat Siap susulan. nggih. Loh, niki sampai jam 6 niki. Nek kula mboten. Lho kok piye lho kok jenengan iku kok pek enakmu dhewe. Kondang gage. Kondang gage Kang ya. Adil no jenenge. Ayo Mas, Ayo neng ndi? Ayo ning ndi lho kok. bisa So. kondang gage diringkes ta. Lho kok direngkesi piye ki jare mbok bari. Wonten malih. Nonton malih. Heeh. Menika ngersake lagu Ojo Ojo Kakean Kakean Sambat Sambat kalih Widodari. Oh kakean sambat kayak lek iki berarti ya Mas. Iki tas nggih kakean Iya. sambat nih. Tas saking Pak Sumaji meleh. Oh Bu Sumaji. Boten Mbak sinten? Olivia, wih jenenge Olivia. Iya Mas, langsung. Monggo. Bareng-bareng bersama Damar Wulan. Medok syuting Capung audio. Wis tak coba jaga tresno loro sing tok jalan ora tak rasake padahal aku ngerti kowe liyane kowe ana ning posisiku Wasik. kowe iso kuat hatimu rasake tok larani ing saben dinaku kowe ra rasa kok malah suloyo Ayo deh. aku pun angkat tangan hati pun ajur-ajuran aku tak milih pamit hatiku pun rasa sakit ngapurane sayang aku utuh wong top-topan ora kaya idamanmu sing gampang robos hatimu aku jane ngerti kowe kok sing api tak coba tetep goblok mencintai sepenuh hati. Goyang kembali bersama Damar Wulan Musik yo. Wasik. Alat sesiknya Elisa Dewi Aswarani yo. Kulo pun angkat tangan hati ini pun ajur-ajur kulo tak milih pamit hati kulo pun rasa sakit ngapurane sayang aku udah wong top-topan ora kaya idamanmu sing gampang robos hatimu aku jane ngerti kowe kok sing ati tak coba tetep goblok mencintai separuh hati. Iya.
posatimu aku cantik ngerti kowe sing ati tak yopo tetep goblok mencintai sepenuh hati ngapuran sayang aku duwong top-topan ora kaya idamanku sing gampang romo satimu aku cantik ngerti kowe kok sing ati tak coba tetep goblok mencintai sepenuh hati. Sampun. Sampun, langsung dikasih ada apa ini? Top Widodari. Oh, Widodari. Losdal. Bersama Mbak Iki nih. Aku naik Cek. Kok mau kubebut? Loro kok barengan. Oke. Ngomong pokoknya. Langsung lagu. Siap. Ada cantiknya Irisa Dewi Asbarani. Damar Bulan musik. Sepeleku tondo seneng marangmu karena aku terpuruk sendiri dalam hamba dan kau datang merubah cerita. Aku nemui Dotiari motomu kebak pelangi. Oh, matanya belen. Hadirmu dalam hidupku beriku warna dari kisah masa lalu yang pernah terluka. Nyapa toh iya? Aku pernah terjatuh dan ku ditinggalkan pupus cerita, tinggallah impian. Maha sempurna Tuhan, kirimkan kau untukku kekasih yang tulus, dan kisah kelamku kini hilang terhapus. Sayang kondelono hatiku yang tak direkande yoba kale kande Tuhan. Terima kasih hadirkan penjaga hatiku yang selalu setia menemaniku. bersama Damar Bulan Campur Sarinya Indonesia Tour. Ada Bedok Sotek Production, Sabung Audio. Aku pernah terjatuh, aku pernah ditinggalkan pupus cerita, tinggallah impian. Maha sempurna Tuhan, kirimkan kau untukku kekasih yang tulus, dan kisah kelamku kini hilang terhapus. Alhamdulillah ya. Aku
lagi terima kasih semuanya yang sudah hadir dan mohon maaf apabila ada kurang dan lebihnya dari kami Damar Wulan Campursari. Ini apa toh jadi urung? Urung bar kok mbok bari. Wong muni ngono kok ora oleh ya. Terima kasih. Oke, saya komen Pak Joto. Nggih, Iki sambur kinurmatan Mbah Mudin Ngerayung. Mbah Hamri. Mbah Hamri badhe nyumbang lagu. Wah, nggih. Mbah Mudin monggo Mbah Mudin. Nggih, yuk, Cong. Niki spesial nggih panyuwunane Mbah Mudin Wonosari. Oh ngaten. Ditujukke Mudin Jangur. Kali Pak Malikun sekeluarga. Antar Mudin berarti niki. Lali janjine mohon Pak nggih. Mungkin di bareng-bareng. Oh, foto rien. Foto rien. Siap Mbah Mudin. Niki Mbah Mudin Wonosari niki. Oh nggih Mbak Mudin. Lali janjine nggih. Nggih. Anu ngajenge pun diparingi ilaya ruki lho nggih. Ilaya ruki khususan. Seneng kula ngeten iki. Pak Mudine lali janjine. Ya. Monggo Pak Mudin.
pipimu bakal tak siwel Ciwel, ciwel, ciwel. lali janjine mangelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko Niki janjane kowe ning endi Riyen to pamit dalam tol niki rest areane teng mriki. Enten ngasone. Sabar riyen dadi nggih, nggih diatur nggih. napase kalih. Lho, lah Pak Mutin sing moto wae pundi nggih? Lah iki Mbah Mutin wau sing pundi jam. langsung pamit ketingale ya Anu menawi mboten tatak mirsani jenengan nyanyi mboten tatak terus nyuwun pamit. Mungkin baton iki kersanipun langsung disambung didongani nggih. Wah berarti bar acarane napa? Dereng rampung lho Mas. Masa omongnya ben lali. Oh pengen ngalehne Pak Mutin. Mumpun apal kok niki nggih Pak nggih. Sampun apal di luar kepala nggih. Loh. tapi nggih kalian nyawang Mbak Yarti sih Lah ya Pak Padha. angkatane maksudnya nggih Oke. Nadane. ayo Mas dilanjut nggih janjane kowe endi gelakanmu sajak nyupriyane hatiku sujono kowe kental karo wanita liya goyang Monggo Pak. dina minggu sing katunggu kowe ngajak no tawang mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku kowe SMS rambalesi yen tak telepon malah mau pateni mangkel aku mangkel yen kebedho ibumu bakal tak kiwel Ciwel, ciwel, ciwel. Ora teko Oke, matur suwun. Nggih matur suwun tok, Pak nggih. Dereng Pak niki Eh? teng rest area. Pun. Pun. Tase niki Sepura. tase sekedhik. Dereng rampung rampung lah tase. kanten sekedhik, kanten sekedhik. Kata-kata. Nggih. Janjane. Janjane kowe ning endi? Gelakanmu malah saja nyupiane. Ini kono. Hatiku sujo karo wanita liya. Coba nyebut Pak nggih. Niki nembe rampung. Mau terus itu. Matur suwun Pak. Sami-sami Pak. Nggih sepanuwun Bapak. Matur nuwun Mbah Amri. Aku gegek wedi yo.
Wedi piye? Nek ndangu mayit manro buka. Mun Mbah. Lho cek sithik kok mun Mbah Mudin iki ya. Tapi kula arep sithik kaya. Tapi kula remen Mbah Mudin kados mekaten. Kenapa? Tasik purun budaya. Lah. Ngoten lho. Mboten rek ngurusi Lah. barang tenggene ngaten. Lah. Utawa aku Ora. latihan ngoten. Lah. Jadi Arab digarap, Jawa digowo, Gawa. adat dirumat. Heeh. Nah, kan Mbah Mudin Amri iki kaya. Heeh. Nah. Ngaji lagi 7 dina kadang-kadang roh kong ngono. Arek ngono. Lho, apa ora paham ta piye? Nek ndek biyen ki nyebar agama ki para wali ya nganggo gong. Nganggo Jawa. budaya. Ngono. Nganggo Jawa mula nek sing anu nggih menika Sunan Bonang. Lho, ngono Iya. ki Sunan Kalijaga. Heeh, nganggo wayang dak wae ki nganggo alat ngene-ngene ki. Iya, kok gamelan. Aja. Iya, Pra. Kok malah pijet to ngguri iki?